Tanggal 27 coblos nomor setunggal. Ayo Pak, ayo Pak. Calon gubernur ayo, Ibu Kofifa. Monggo Pak. Nggih, pun kesupen Pak nggih, nuwun sewu. Coblos gambar nomor setunggal Bu Kofifa. Iki nek kasi. Nek. Apik kabeh berarti. Sak tak. Nuwun sewu, Bu. Coblos nomor setunggal nggih. Bupati ini calon gubernur nomor setunggal. Cocok. Sampeyan ku jalo pemitraatin. Ora ngono nek pan Mas Lurah iki media melok-melok iki. Wah. Hah? Omongane sing ngomong iki, omongane sing ngomong Mas Dari. Iki jatuh kok, Mas? Ora ngono surat mlebu Jakarta nyonyor. Kau sejak itu? Nah, ini kok sanjelok.